wis kumisnya menggoda. Kumisnya loh menggoda loh Pak Lurah. Mun aku tak kerok wis ora menggoda. Ya sesuk ben anu neh ya. Mendel gosek ya nok ya. Lah iki kon lungguh kok malah joget-joget to kae iki. Mongko munggah meneh mongko. Heeh. Nduk, piye mak alhamdulillah. Puji syukur kunjuk ngersane Gusti Kang Maha Agung dene awak dhewe kelakon sowan. Sowan endi iki mak? Iki sowan ana ngersane para pepundhen lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Dusun Krandon Sidamaya Nggodean ngono. Heeh. Nggodean mak. Heeh iki meng cerak karo omah. Iya. Mula sadurunge matur akeh-akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik katur wonten ngersanipun Pak Lurah. Pak Lurah. Mak. Mak. Nduk. Kleru aku ngantian. Oh sik mau catetane nggon HP, C. Nah iki ora malah dihapus to karo kancaku ki. Bapak Pak Haryadi, nah niki Pak Haryadi Lurah Sidamulya kene. Iya. Sida ngendi? Sidamaya.
Ha iki le nulis nggon kertas Sidomulya. Iya, Sidomaya mak. Heeh. Sing nulis sapa to iki jane iki? Sing nulis sapa to? Kancamu to mak. Sesuk di ngaru penggal wae. Ora kejem-kejem ya ora jenenge wong kleru. Merga menungso kedunungan ina lali salapas lan mati. Iya. Terus iki ya. Terus ana anggota DPR DIY. Oh, ya apa iya mak. Iki panjenengane ya lenggah Bapak Sofyan Setyo Darmawan. Iya. Terus ana Pak Kapolsek. Waduh, kok aku kecekel meneh piye mak? Ora. Ora, kowe sing kecekel ora awak dhewe. Ning sapa wis ora sah dibahas ora apik ngono. Terus Pak Dan Ramil, ya mak. Terus dan apa jenenge iki mau tak waca ulang apa jenenge? Tak baca ulang basa Indonesia wae. Pak Haryadi Lurah Sidomaya, perangkat dan staf. Iya. Terus apa meneh, Mak? Iki sing akeh ya iki jane. Terus Bapak Haji Sudarsono Ketua BP Kalurahan Sidomaya dan jajarannya ya. Banjur sapa meneh ana Bapak Supriyadi Ketua Sanggar Seni Sekar Tanjung beserta anggotanya ya. Terus ana sapa meneh? Bapak Gunawan yang di tempat Bapak Darmanto Kepala Satpol PP Sleman ya, Pak. Terus iki sing aku tak maca sing ning WA. WA ku apa, Nduk? WA ki nggon aplikasi. Kowe iki mulane tuku HP. Aku ora iso leng nganggo e. Arang aku ki ora kulino nek menjat-menjat kaya ngono kuwi. Terus ki ana sponsorship. Waduh. Kundo Kabudayan DIY, terus ana saka Kundo Kabudayan Kabupaten Sleman, terus Kalurahan Sidomaya, LPMK Unit Krandon, Rocket Chicken, terus Agustin Salon, terus ana Bapak Haji Sumadi, Tami Beras, warga masyarakat Krandon ngono. Terus apa jenenge? Iki ujupe barang durung diaturke. Ya mak, terus ujupe iki apa? Ujupe kuwi dalam rangka merti desa. Oh, merti desa. Jan gayeng sing nonton ya akeh. Akeh, heeh. Akeh banget. Aku isin jane nek ditonton wong akeh ngene iki. Nek nonton untung wae aku madhep debok. Dadi ora weruh apa-apa aku. Ngadep mburi sithik ku langsung ngeprinding. Isin aku nduk jane nduk. Ya ora apa-apa, Mak. Nekat wae. Aku nekat kok, aku nek wirang-wirang sisan kok, Nduk. Aku wonge gelem nekat kok. Iya, diteruske sik. Terus aku ki apa jenenge le nekat ya dijare arep teruske. Engko sik dirit meneh. Dirit meneh engko sik le teruske. Aku le nekat ki ya nurun. Nurun saka sapa? Saka bapakku no. Saka bapakku wis nurun le nekat saya meneh ditambahi sing rebab kae. Ora saya nekat aku. Ayo nekat kabeh kae iki. Terus kowe melu nekat wae tak contoh kok. Aku nek nyontoh kabeh kok. Ora tak pilih-pilih. Iya. Terus ya iki ya ora nek bayari kanca-kanca sesuk. Wong sing mburiku kok njuk muni bayari kanca-kanca. Sesuk, Sesuk nganu. Neng Sedayu. Waduh. Gek tak kon lunga meneh. Ora duwe apa-apa kok aku kok. Terus iki omong aja seneng-seneng lho, Nduk. Iya. Nanging sing baku dijupuk intisarine. Intisarine. Munggo hikmah lan tujuane apa sing mbok karepe iki kepiye, Mak? Ngene ya. Nduk, merti desa kuwi adat budaya sing ujupe mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake. Tegese para warga Krandon kene taun wingi iki wis padha keparingan sehat, bagas waras, tias bagya mulya lan wis keparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wetu kabeh wajib disyukuri.
ben kabeh dadi berkah ya mak. Banjur sing luwih wigati meneh warga Krandon kene kejaba ngadani merti dusun iki bengi iki ya padha karo wungon bareng-bareng nyuwun ngersane Gusti Kang Maha Agung nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga dusun Krandon kene iki tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan. Nah menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun dumateng warga ing dusun Krandon kene saya maju dusune saya reja bagya mulya amin amin ya mak amin. Tepuk tangan wis ding. Ya telat kowe mak. Iki ujube ya wis diaturke kabeh. Banjur sepisan meneh ya ngaturke gonging panuwun kang tanpa upami. Iki dene wis ditimbali sowan ning dusun Krandon kene ya mak kuwi bener. Terus iki ya bengi iki dhewe ora dhewe. Ora dhewe wong loro iki mak. Ya maksude iki lelimbukan ki ora mung awake dhewe-dhewe ngene iki lho. Ora mung kita berdua. Ngene iki maksude dalang iki ora dhewe ora omongan karo debok ngono lho. Ha terus karepmu kepiye? Ana bintang tamune. Bintang tamu. Ana pira? 3. Bintang tamune 3. 3 wae kepiye to? Ana Mas. Sapa? Ana Mas Gareng Pung. Apa jenenge? Mas Gareng Widi, kleru aku wisan. Iya. Terus ana Mbak Elisa karo ana Mbak karo ana nganu ding Denok Tatin. Sopo, Pak? Denok Tatin. Iya. Banjur sing diaturi jumeneng sapa sih, Mak? Diaturi munggah panggung. Heeh. Mas, sapa jenenge Mas Gareng Widi sik iki sing kudu jumeneng ning panggung sing kudu munggah ning pepanggungan iki Mas Gareng Widi sik. Iya, Mak, ngono ya apik. Anu disepoti kanca-kancane rek sepote napa? Budaya ngocak kaya ngono iki piye. Ora ngerti kene gak karepe kiprah wae piye. Tung-tung diliang, lah kok ming tung-tung diliang terus. Moh buka apa jenenge iki kendang. Paling ora ngluhurke Pak Joko UKJGS. Pak Joko UKJGS. Buka bonang no waktu dah kita tung-tung diliang ndang tung-tung tenan tung-tung lah ming tung-tung diliang tung-tung sing marai karawitan kene kuwi aja sembrono e. Ya. Baleni Munggah panggung wis nesu-nesu sing sabar to Mas, Mbak. Nesu wae ora pas kok. Ora pas kepiye dipaske? Ora, loro. Apa jenengan iki? Apa? Ya dipaske. Ah iya dipaske to, ora nesu-nesu, engko ndak nek ora pas ki loro maksudnya. Nah, apane? Rasane iki lho Mas, rasane. Iya ya monggo. Pak Joko. Jiret. Lek dedong ora to jane iki. Dung-dung diliang kuwi ping
dundang tak dundang dundang. Liang telan dung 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 dung. Masalah udah digawe-gawe kowe. Wah, jajal dikendhangi dicontoni. Dicontoni Mas Gareng. Jare warga laras. Dicontoni coba. Dicontoni kepiye sing bener ki kepiye coba dicontoni. Dicontoni ndak meng nesu-nesu nek ora dadi karepe dhewe iki. Iya. Engko jo sing ngendang joget saiki gentenan. Sing kendang joget. Heeh. Elok. Elok. Lah kepiye to? Kepiye to ki? Mau ki jarane arep nyontoni. Kepiye to iki? Salah meneh. Ayo nek iramane semono iki nek joget ora. Yo nganggo irama sing standar. Standar, irama standar. SNI. Dongkora jane dongkora. tenane. Elok apik tenan. Jos. Lagi dipraktekke le joget. Mau wis dicontoni. Kowe. Ali-aliku mbok nek dumpet kene ndi kowe. Ana tukang kendang kok arepe njupuk ali-ali ngene. Kowe kudu nyembah sike ning nganggo kowe kok. Lah kowe iki gawean lawas nyopet sih.
Kok gawean lawas to? Heeh. Dalang delingo ya seming iki ya. Edan tenan Mas Wahyu. Iso ya kanca-kanca ya. Ngono ki dong ya dong ya. Nah, ngono lho. Dung dung deling ora mau iramane semono. Ya. Ya. Coba ditontoni. Nun sewu Mas Gading iki warga laras. Ha nggih. Aja isin-isin ki. Nggih. Aku ning ngene iki pamore ben ketok ngono lho. Heeh. Kayak sing ngendang Solo wong isin-isin ki kok. Nun. Lah kayak aku bareng wong telu kok jare aku sing pamore ra ketok. Tunjukkan. Ado-ado ya Mas ya. Oh iya Mas ya. Lah, ya Mas ya. Oh iya. Ya. Oh. Pak ya. Iya. Apa? Iya Mas ya. Heeh. Wis kayak dicontoni le. Trisik. Tenan deleng tenan. Kepiye to? Deleng dung terus entrang dung ngono lho. Iki tekan sesuk ora dadi terus ya. Dibaleni meneh dibaleni. Dibaleni pisan iki langsung dadi lho ya. Gila kepiye to kok mandek? Sugeng dalu Mas Sugeng Gading. dalu. Pripun Mas? Jos wis. Jos. Sip. Sip warga laras yo. Warga laras gawe aku menggeh-menggeh Mas iki. Neng sip to. Sip. Sukses. Sip wae sukses to ya. Sukses. Beh, aku ki ndelok kahanan yo iki ngene iki Mas. Kahanan apa? Yo. Yuk yo. Yuk yo. Yo Karto. Oh alah. Lah kepiye Mas kahanane? Ndelok kahanan warga masyarakat wonten ing Kerandon. Kerandon ngene iki masalah yes ado-ado saka Wonosobo. Alhamdulillah saged sowan wonten ing Kerandon mriki. Mugi sedaya tansah manggih kawilujengan, kabagas warasan, panjang yuswa, berkah barokah samudayanipun. Salam taklim kula kunjuk dhateng Bapak Lurah lan sedaya perangkatipun, Bapak dan Ramil menika lan sedaya para punggawa-punggawa pemerintahan desa, mliginipun pemerintah kecamatan lan sedaya kemawon pundha kabudayan Yogyakarta. Nggih. Wah. Wis ora yuk ya. Ora nek iki iki tenanan iki. Dalam rangka menika
peresmian wit klopo menika alhamdulillah. Kok peresmian wit klopo piye to? Iki acarane apa, Mas? Merti dusun. Pemerti dusun lho, tak kira peresmian wit klopo kuwi. Klopo gludungi jenengan niku. Yo, iso nganyel iki. Apa? Ah, klopo nggo glundungke aku. Ora iso apa? Yo ora iso. Kok iso ora iso? Kene iki malah pengen sing kaya klopo kok. Apa sing kaya klopo ki apa coba Wit klopo iki dijelaske? berguna, Mas. Heeh. Ya sak godhonge, sak wite, apa meneh iki buahe. Heeh. Ora, jane ora. Ya iya. Walah. Aku ki padha antarané batin karo lambe iki padha. Sowan wonten ing Krandon menika alhamdulillah menika lumantar Mas Kurniawan menika di-streaming lumantar Jogja Live lan ugi Dalang Sena. Nggih. Iki alhamdulillah saged pinanggih panjenengan. Pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah baik. Sehat. Sehat. Iki ngetutke Dalang Nom iki. Menika putranipun Suwargi Kisana Nugroho, paribasan kula menika ndagel iki kaya ansik-ansik ri. Bancaan sik pripun? Loh. Loh. Dereke panjenengan iki kaya paribasan nek para pamirsa iki kaya ndelok bapakne ya. Lah aku dagelan ing antase dagelan kaya ngene iso ndereke panjenengan menika kanugrahan tumrap kula. Dadi alhamdulillah serawung karo kanca-kanca warga Laras, mliginipun sedaya warga masyarakat wonten ing Krandon mriki sak sampunipun merti dusun muga-muga tansah maju desane, makmur warga masyarakate, gotong royong tetep dijaga, muga-muga dados desa Krandon ingkang dados desa percontohan desa-desa liyane. Tepuk tangan kagem tepuk tangan. Jane lok tenan Mas Gareng ki tenan. Wow, panitia seragam surjanan, jarian, ya ibu-ibu wis kerudungan abang wis ketok le ayu, ketok le demes-demes ya to Mas. Nggih. Beda karo nggon aku. Pripun? Nek ngene jenengan pripun? Wis jaketan kulit tes. Kathok lepis. Heeh. Jaket kulit kathok lepis terus anggere ana kok kalung panitia. Wah iki berarti panitia. Ning beda karo kene. Menika ngagem surjan, blangkunan, jarian. Menika ibu-ibu nggih ngagem kebaya. Menika tepuk tangan kagem sedaya panitia wonten ing Krandon mriki. Oh, tenan ya. Lan ugi dipun tenggani para pepunden-punden punggawa-punggawa pemerintahan awake dhewe kudu bangga ya. Monggo iki bapak-bapak iki biasane angger limbukan iki saka kondur ning bapak-bapak iki sampun WA kalian kula ingin ngantos tancep kayon menika mangkin. Dugi tancep kayon niki. Dugi tancep kayon. Dipun tenggani panjenengan. Apa meneh kalian Pak Kentawis menika ampun. Sinten? Pak Kentawis ingkang ngagem ijo menika. Pak Kentawis. Kalian Bapak Kapolisen menika. Pak tentara. Dibuka rasane Mas. Dibuka rasane. Aku ya ning pamflet yo ora dhewe ana wong telu. Ning iki ya melu seragam biru-biru. Panjenengan kok mboten seragam? Lah, panjenengan mboten seragam. Urung duwe kok. Mosok aku kon nganggo kebaya. Wah, coba sinten riyen Mas sing dijumenengke Mas? Sinten? Mbak Elisa? Yes, manut Mbak Elisa. Mbak Elisa riyen. Ya. Sugeng dalu Mas Gading, Mak Cangik, Yuli Mbok. Nggih, selamat malam, sugeng dalu. Piye rek? Kok ngejak kanca kok kesusu? Hah? Kok kesusu ngejak kanca? Ayo kesusu mbangane aku dhewe kok. Lah ya piye carane iki wong sakmene mbane saking akeh menika luar biasa, pecinta budaya kabeh. Pecinta budaya tanpa penonton ki awake dhewe bar dadi apa? Lah, tanpa penonton, tanpa penggemar, tanpa pecinta. Pecinta. Apa jenenge? Apa? Penggemar. Penggemar apa wong sing nresnani? Pandemen. Pandemen.
Pandemen ringgit wajucal menika lah ora ono apa-apane. Nggih. Matur suwun sampun dipun napa nggih dipun gelar menika wayang kulit dalu menika Mas Gading. Niki mboten sakbaene dinten. Lah pripun? Nah, mergane iki tanggal 23 Agustus. Iki bertepatan karo ulang tahun almarhum Kiseno Nugroho. Dadine karo mengeti jebulane penggemare almarhum Kiseno Nugroho lho ngumpul kabeh. Matur sembah nuwun. Tepuk tangan. Lawas-lawas iki do mlumpuk kabeh Mas Gading luar biasa. Aku yo Mbak Ayu yo trenyuh. Kok keronggahan ada keronggahan biru. Dina ya. Wis pokoke godean kabeh ya melumpuk. Alhamdulillah iki uga Mas, mboten kok ateges kok kula pripun-pripun menika saking Wonosobo bi sak bis Mas, alhamdulillah. Sak bis Mas. Saking Wonosobo sak bis alhamdulillah. Tekan kene to. Kula mau dugi mriki alhamdulillah. Elok. Sak bis. Sak bis alhamdulillah. Isine ning kernet karo supir dadi. Tak kira ki ya wong sampe sih minimal 40 lah. Ayo sing penting lah ya sak bis isih ra ketang isi loro lah ya sing penting nggo kondang-kondang ki sak bis. Lah kuwi kowe Gen. Heeh. Ya lah ini matur sembah nuwun Mas Gading juga kersa mau mendalang pada malam hari ini. Terenyuh saestu karena karo mengingat kalau 5 tahun yang lalu Mas Gareng, 5 tahun yang lalu, 6 tahun yang lalu itu pasti ramai sekali merayakan hari ulang tahun Kiseno Nugroho. Saiki tepati yo 23 Agustus iki dirayakan terus karo didongake. Nggih. Muga-muga kasuwargan jati gitu. Amin. Pucuk Kiseno Nugroho. Nggih, wau wonten ngajeng acara sampun dipun. Ngajeng. Ya, umbul donga. Nggih. Kadur Kiseno Nugroho niki wau. Ngajeng. Engko nek meneng ngajeng ngene ya silaka Apa? pikirane. Apa, Lah Mas? iki lak ngajeng to Mas. Nggih. Lah iki nek sing pikirane ngono ngajeng ngono ya. Silaka awake dhewe iki. Lah iya bener to ngarepan. Wonten ngarep tadi wonten ngajeng wau. Ngajeng. Hah? Ngajeng. Jeng. Jen. Aja ngajeng. Ngajeng wau. Ayo. Nggih sedaya para perangkat desa matur sembah nuwun ingkang wonten Sedaya apa? Perangkat sedaya Perangkat. perangkat ngono. nggih lenggah wonten ngajengan menika. Ya, Ngajengan. Para perangkat menika lenggah wonten ngajeng. Sembah nuwun Pak Lurah, wah pokoknya tadi Pak Lurah mungkin bisa ikut naik lah ya Pak Lurah. Wah, wis kumisnya menggoda. Kumisnya loh menggoda loh Pak Lurah. Mun aku tak kerok wis ora mbegodam. Ya sesuk ben anu neh ya. Ditukulke meneh. Kok ya ora ndek kumis ya, Reng? Aku ora duwe aku. Nek gareng ndek kumis kok bentuke kaya apa ya? Kaya sencaki ya. Kalau sencaki, nggih menika kalih caos panglipur buat sederek-sederek yang udah melumpuk. Ya udah wonten mriki tumplek-blek saoke wong wis jos tenan. Tumpek black ki wadah kerupuk sih. Lho Bukasi, wah tenan ra. Bukasi ini dulu biasanya gawake sego. Sinden-sinden ini nek misalnya pas di daerah-daerah misalnya lembaga-lembaga ya Mas Gading, universitas apa-apa ngono kuwi ngerti nek ra ono pakan. Bukasi bungkusi sego. Ra ketang mung karo iwak suwir. Sik. Rumangsane sinden karo yoga ki apa kok pakan ki? Apa ya namanya? Makanan. Dimakanin. Nah, dimakanin ini berarti dulan ngene. Iya. Dinai bungkusan itu loh. Jadi ada ora tau luwe gitu. Kasih ya. Iki lho saking Bukasi. Apa iso maca ora enggak? Tulisane kaya semut ya aneh. Bukasi nyuwun langgam kangene ati. Kangene ati serasa Pak Seno Mas Gading. Nggih. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Tetep solid menika warga laras ngene. Jos ya. Mbak Menawi mau menyapa Mas Gading ada titip-titipan? Nggih niki terus kathah niki. Nggih. Waduh. Wah niki katur Mas Dalang Gading Wawukir nyuwun gending atau tembang jeneman glathik glinding terus ngimpi setya tuhu. Nah niki kagem Mbak Tatin Mbak Elisa matur nuwun. Saking sinden? Saking Agustin Salon. Agustin Salon. Nggih. Salon ki maksudnya salon son horek apa salon kecantikan? Salon kecantikan. Salon. Oh, salon kecantikan. Ayo nek salon kaya ngene iki dicantik-cantik. Ya salon kecantikan. Oke, ya ini juga nama salon. Terus niki nggih menerima lho niki. Niki menerima tata rias pengantin gaya yuk ya.
Iya ya. Ya Jogja, Surakarta, Iya. kebesaran dan muslim. Iya. Oh, niki. Nggih. Kuwi nek maca gitu bisa ke situ. Apa tadi namanya salon apa? Agustin Salon. Salon Agustin. Agustin Yeah. Salon. Oke, Iki tak kasih ngimpi ya. Apa sih ke? Ngimpi. Soalnya iki keadaan hari ini koyo ngimpi. Ora nyono. Ora nyono penonton semene tumplek Wah, bekabeh. mongko ning kutha lho, Mas. Ditambah karo penggemar-penggemar Kiseno Nugroho. Oke, wonten channel Dalang Seno menapa dene Jogja Live. Jogja Live. Duet ya, kamu juga bisa nembang kan? Ya, capet-capet awe. Capek-capet. Capet-capet awe. Ngambara ing awang-awang hangalangut bebasan tanpa tapi narabasing meka Jane apike nek bawa ngene iki didueti nih, Mak. Ya, Pak, ya. didueti nggih. Nggih. Dadi kakung karo Setri. Kangkung karo sing Setri, lanang ruwadon. Iya, iya. Ayo lanange. Ayo. Inumane. Lah, minumane piye? Iki kudu ta iki? Udu. Udu ta iki? Udu. Oh, lah tak kira iki jangan. Lah iki apa e? Miber dari jagat royo. Iya, iya, iya. Oh inumane numena. Iya. Oh ngombe wae porong tinai to mau. Ora ngombe ya kaya ulo. Jare kok dhewe. Heeh. Iki lho, terus Ditermosi panitia. Wis sangu tremos to? Oh panitia, Cek. Tak kira sangu tremos. Lah iki mosok dagelan kok burungan karo sak mangane. Mi perengi dari jagat ngulantara ngambara gayi wah kene yo apik suarane. Elok Elok yo, tenan, Mas. elok tenan. Sae nggih. Nggih. Iki sing Sae boten, Pak. Sae napa sae? Sae napa sae? Jos. Mas Garing saya nggih. Nggih. aku tratapan lah ning kono sae. Lah ning kono sing ngomong Al-Fatihah ngono ae. Lah Dukung aku ketoke kae kono ae. Aku kon manget aku ora kesusu KTP ku seumur hidup kok. Iya ya. Katungkol ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi. Ya. Langgam ngimpi mimpi. karo Mbak Elisa Ya, Olcarus. deh. Tak kirim juga buat yang dari Mboko datang sini, sembah nuwun. Monggo. Seripat seripit lebihane meraga simpen kandas luwes wiragane
pendukungnya Mas Gading. Jos. Mimik dulu Mas ya. Keton bunga kenya kang pindohap sari langgam mimpi. Sing dadi impen, muga-muga sedaya para warga ingkang sampun rawuh pinaringan kesehatan, pinaringan panjang yuswa, pinaringan rejeki ingkang lumintu. Amin. Mboten namung ngimpi ning iso nyata. Dadi kasunyatan. Dadi yo nek sing duweni impen kuwi padha karo cita-cita. Dadi awake dhewe kudu doa dan berusaha. Nek ndonga tok tanpa usaha ya ora dadi. Nek usaha tok tanpa donga ya ora dadi. Dadi kudu usaha dan doa. Muga-muga apa sing disedya warga masyarakat ini iso kasembadan. Usahamu wis ketok, dongamu rong ketok. Krandon nggih. Krandon ana tegese apa reng? Ka. Yo ka. Kowe seneng temen ta ya Mas Sang ngene? Gareng kok. Krandon iki KRANDON ya Mas Gading yo. K kuwi karep utawa sedya. Warga masyarakat iki duweni kekarepan kuwi merti dusun. Dadi iki mensyukuri apa sing dadi wulu wektune saka Gusti Kang Maha Kuwasa iki disyukuri wujude nikmat. Apik. R kuwi rasa. Dadi manunggalke rasa siji lan sijine muga-muga warga masyarakat ini guyub rukun tebih saking jelantahing kanapson. A kuwi aduh. Kok aduh teh? Lah iki apa? Apa? Amin. Angel rasa digarap. Asah-asih asuh. Angel rasa digarap. Apa? Kuwi amanah. Dadi sing minangka dadi punggawaning desa ki amanah momong warga masyarakate, muga-muga warga masyarakate tetep sejahtera. Apik. Ngono lho. Apik. N kuwi nata batin, nata desa, nata lati, nata samubarang apa wae ben warga masyarakat iso guyub rukun, gotong royong tetep tebih saking jelantahing kanapson. Jos meletik D donga nek warga masyarakat ini muga-muga diijabah. Katite iki digelar ora ming sak dina, ana kok ya bersih pasarean ya to, ana sesuk ana jatilan, saiki wayangan. Muga-muga dongane kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa tebih saking jelantahing kanapson. Ora kok kuwi kabeh. Kok jelantahing kanapson kabeh to, Mas? Lho, kuwi nafsu sing paling gedhe.
kudu di basmi. Apa, Dik? Terus apa? Oh. Oh, kuwi obah. Obah. Obah apa nih? Ayo. Obah iku kudu iso negeske Obah lho, iki nek kudu iso pikirane negeske. Ya tekan iya, Mas masa Gading. masa obah ming tinggal-tingil tok. Maksudnya piye obah? Nggih to, Pak? Nggih. Obah ya ming tinggal-tingil tok ya dalange kae. Ngapa? Ya ya tinggal-tingil ora iki jajar orisa iki ket mau Obah iki tegese obah golek pangupa jiwa. Sing dadi wong lanang iki piye carane golek pangupa jiwa, muga-muga keluargane kecukupan. Dilantang kanepson. Muga-muga tebih saking jelanteng kanepson. Lah Langsung terang. wis diji kuwi ya. Tak disiki kok. Kare dhewe eneh. Apa? Nah entuk padha mau lho. En. Kuwi nugraha. Muga-muga pikantuk kanugrahan saking Gusti Kang Maha Kuwasa, mugi-mugi tetep dadi bumi ing krandon kene, bumi ingkang teguh kukuh rahayu slamet, ijo royo-royo tetep dadi bumi ingkang gemah ripah loh jinawi, tebih saking Jelanteng kanepson. Ah, ngene lho Gareng. Pak Lurah namine sinten Pak Lurah? Pak Lurah. Pak Haryadi. Pak Haryadi. Haryadi. Ha kuwi harus Sik. Siji. iya. Ha iki yo harus menjadi pemimpin yang amanah, muga-muga tinebih saking jelanteng kanepson. Terus Kuwi wis aman. Angger Pak Haryadi menika dados lurah insyaallah warga masyarakate kampunge ya iki dadi aman. Ora ana kok bengkreh, ora ana kok perselisihan, ora ana tetep aman. Pokoke tinebih saking jelanteng kanepson. R kuwi rukun warga masyarakat insyaallah yen dipimpin Bapak Haryadi warga masyarakate rukun. Y kuwi yasa gotong royong. Yasa gotong royong tegese iki gawe piye carane warga masyarakat tetep gotong royonge tetep dijaga. Apik. Ameneh. Ameneh apa iki ya? Ayo. Apik banget dadi bengi iki. Saya suwe terus saya ngawur. Iki tegese andil. Beliau selalu ikut andil dalam kegiatan masyarakat. Karena apa? Kalau beliau tidak andil dalam kegiatan masyarakat, bagaimana program-program beliau akan jalan tanpa masyarakat? Jas. Mugi-mugi tinebih saking jelanteng kanepson. Oke, D. Haryadi ya, D iki. D kok akeh meneh ya. Ayo, D. D kuwi dadi pemimpin sing cara niki berwibawa ya toh, disegani karo warga masyarakat. Insyaallah beliau menjadi panutan warga masyarakat minangka dadi bapake wong sak desa. Jos. Kari dhewe I. Iki lho. Iki lho desa Krandon ngene iki. Sing dipimpin beliau insyaallah lurah ki ana werdine. Lurah kuwi telu sing diarah. Siji kesehatan masyarakat, loro ekonomi masyarakat, telu pembangunan desa. Beliau selalu menjalankan apa sing dadi visi misinya beliau saat menjadi kades utawa lurah. Semangate lurah iku kudu piye Mas Gareng? Semangate lurah? Heeh. Secara filosofis lurah iku kudu kepiye sebagai pemimpin? L. Bob. Apa? Rumangsamu. Lah kono mriki al kene Pak hahe. Lah kene iki mikir bulet ta. Rumangsane lho Gareng cerdas ya ngene seneng aku. Ngendang iso. L iki linambaran sedya. Dadi Pak Lurah wis sediane kuwi dadi lurah ya wis ngono kuwi. Lurah ki piye carane bisa memakmurkan masyarakat. Kuwi usaha. Didhisiki. R kuwi R kuwi kudu rajin. Tertib. A wis. Aduh. Disambati wong sakmene oke. Lah iya. Haryadi menika. Asmanipun. Bapak Lurah Krandon. Jos Gareng seneng aku. Hah? Sapa meneh? Sapa ya? Saiki Gareng. Loh. Gading no dalange. Gading ya? Heeh. G. Awas lu nelek. Ya. Iya. G. Ya. Kuwi gage ning kene mikir sih. Gading kuwi gawe senenge warga masyarakat wonten Krandon kene. Ding. Ding kuwi jeding. Dadi ya
Mumat iki Sip. pisan. Wis Kowe nek ora ana jeding ki ra iso bebuang lho kuwi. Kali se ono. Lah kali se ono lah kene umbah-umbah kono le mbuing ning kono. Ayo lewat nggon aku to ya. Ora apa padha karo penemuan artefak ngono iki. artefak kok. Beliau Candi kuwi. semangat Pak Lurah, Nggih, Pak semangat. Lurah, jos matur sembah nuwun. Menika sukses acaranipun. Buktinipun niku kathah sik nyengkuyung. Nggih. Ya kan, kalau misalnya banyak yang nyengkuyung itu berarti emang Pak Lurah itu orangnya membumi atau sering serawong sama warga masyarakat. Contoh Gitu aku loh. ya wis dadi lurah ning tenane. Wonosobo kayak wingi alhamdulillah bar lurah aku diangkat dadi Apa? tentara aku. Dadi tentara. Dadi tentara Mas. Dadi keluargaku ning Wonosobo saiki terpandang Mbak Elisa. Elok. Alhamdulillah bapak menika guru, Nggih. ibu menika dokter, Nggih. adik kula perawat, Nggih. terus adik kula sing nomor 2 dadi polisi, kula Nggih. dadi tentara Mas. Wah. Estu niku Mas. Saestu saiki keluargaku dadi terpandang. Oh, saniki tentara. Nggih. Estu. Estu. Nggih Pokoknya sing mriko nek tentara. ngapusi Ning- tor ngaten, Bro. Mboten ning ming sadina Oh, Tentara sedina iki piye maksudnya? karnaval to. Karnaval. Ah, Karnaval. Dadi iki Ya, bapak iki dadi guru ya toh? Heeh. Bapak dadi guru, ibu dadi dokter, adikku dadi perawat, ono sing dadi polisi, aku dadi tentara. Ning ming sak dina, Mas. Karnaval kuwi mau. Karnaval dadi. alah wong nggo kostum to iki. Ya. Ayo lek sing penting dadi tentara, menika Pak Kentawis menika alhamdulillah. Tentara tawis. Sedina wae gebedel jan. Lah nek basa krama Aduh aku arep Tentara. kumat udut. Nek basa krama lah dene Pak tentara menika Pak Kentawis. Nek Pak polisi menika Polisi. Pak Kapolisen dadi. Kapolis.